Ini cerita ke Bu Ase. Selama 15 tahun mengamalkan sholat nariah biar untuk motivasi yang lain. Apa Bu yang dirasakan? Nah, sekapan-kapan ku ziarah di 100 bis. Aman ya Bu? 100 bis ST itu wani ya? Oh lah iya. Saya tak boleh jadwal saya. Ya mau kita strip wali jatim saya 100 bis. Kemudian mending Bu. Pusing ning kono ngontrol ngene-ngene ning aja panggah kok jak foto wae aku. Foto miar aku wis kakene. Ngrokok sik. Urip enake koyo ngene. Alhamdulillah, aku seneng tenan. Senen iki seneng aku. Ngene kan nglatih keikhlasan to ngene iki. Ora enek sing ngopeni, ora enek sing piye-piye, wis saiki ning omahe dhewe. Kang ngendi, Pak? Dina, Pak? Kang ngendi? Sakit koyo kesuwengan barang ya. Jamaah aku yo pancen rena-rena. Ngene-ngene yo mati Kanjeng Nabi. Spiene. Bagianku ngene iki wis tak lakoni iki lho. Wong-wong arep mujat wis ready. Yo ora? Ready ora. Model tapi awakmu karo STP ora tek tenanan model. Tatak ya. Mangkat dong, ya wes, ya ngono lho kudu nih, liane ya ngono, mangkat, budal-budal mulai-mulai lahir mingdi wes, anu, Cilacap coba jamaahnya Yai Fuad, ayo coba, perwakilan siapa? Gini, mas eh? Salam, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Bu Asih. Bu Asih, rumahnya? Cilacap. Cilacapnya desa apa Bu Asih? Sidanegara. Banjarnegara? Sidanegara. Sidanegara Bu Asih. Bu Asih, ini jamaah apa jenengan itu yang mudung-mudung coklat ini? Jamaah rutinan nariahan Abah Fuad. Baik, baik. Rutinan Senin malam Selasa. Oh, rutinannya Senin malam Selasa? Iya. Yeah. Yeah. Kakek saya itu kalau rutinan narian, ya... Yeah. Itu ya, di Mbah Yaibat itu. Itu yang ijazahnya Mbah Kulo. Mbah Kulo. Mbah Kulo salah satu wadifai sholawat nariah niku. Makanya paman saya, makli saya ada yang nopo niku punya jamaah majelis sholawat nariah itu. Luar biasa itu. Jenengan ngamal niku cah daripada nganggur niku ngamal niku. Insyaallah ke depane luar biasa. Pun pinten taun Bu jamaah sholawat nariah Cilacap ini? 15 tahun. Oh. Nah, ini cerita ke Bu Ase. Selama 15 tahun mengamalkan sholat nariah biar untuk motivasi yang lain. Apa Bu yang dirasakan ngoten niku? Alhamdulillah Gus, berkah. Salah satunya yang bisa dirasakan terus krasa ya apa? Berkah tentang apa? Alhamdulillah jadi jamaah Abah Fuad saged berangkat umroh 3 kali, salah 4 kali. Terus ping 4. Nggih salah. Dijamaken nggih Gus. Ping papat. Eh? Ngopi ini Mekah lho Pak, ping papat. Ini ngopi ini pinggir kali ya rumah kok. Gaya ada ini kan ini tuh nyari roteng ya. Ngerokok ini. Besar ya? Ini yang sekarang gue ya. Gue nolain Mbak HIS ini sekarang ngasih metu ini kalau jenderal ya. Metu HIS umumnya lho. Jenderal ini kalau jenderal. Nasuhane nggih, Gus. Nggih. Pengawasan dengan Mbak Asih. Insyaallah. Gila. Ngamalne sholat nariyah 15 tahun. Seminggu padahal bisa. Nggih. Pas bareng-bareng ini seminggu bisa. Nggih. Seminggu sebenarnya. Malam Selasa. Umroh ping papat. Awan, belum keberkahan yang lain, mungkin kesehatan tubuh, mungkin keistiqomahan ibadah. Amin. Mungkin yang lain masyaallah, mungkin gitu terus istiqomah. Ya amin. Sampai akhir hayatnya panjenengan. Amin. Ngondongane nggih, Gus. Salam teng jamaah sedoyo, mugi-mugi terus ngrembaka. Kapan-kapan mungkin nek kula enten jadwal tak mriko. Nggih. Ditunggu Gus kedatangane di Cilacap, Gus. Siap, yo 2026 apa 27. Di jadwal mawon, Gus. Nggih, siap kula atasane nggih kula. Nggih. Ngondongane nggih, Gus. Nggih, amin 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 amin. Niku wau tiyang pinten Asih dari Cilacap? 48, Gus. Oh, 48 sak bis ya. Nggih. Dilemu nemu kabeh. Alhamdulillah berkah. Nggih berkah, ketok niku pen. Kaya kula yo malah ketok ra kopen. Kok.
Niki jenengan tak kei parfum. Alhamdulillah. Niki telung kali semprotan seumur hidup ra ilang. Ampune. Loh, bisnis impor, iki barangnya impor. Tapi tenang. Los Angeles. Patang T. Aset kuningan. Bocah mumet kan yang tiga. Orang ngaji nih. Enten di wingi niku enek bocah mumet Mas. Beh ya Allah wedok. Mari omong kowe nek ana asete ning Los Angeles patang T. Langsung golek promak kau. Kembung mboten kok. Budrek kau. niki enek sarung mangga damel suamine jenengan. Nggih, insyaallah. Parfum damel jenengan. Terus. Matur suwun ya, Gus. Niki dari Honda. Urung munduk, sing munduk PCX. Tapi wis munduk PCX iki. PCX sesuk tak anggi dolan reading me Pak Jibe iki. Cereke dereng. CRF-e tak takoni ngene iki. Lah, mboten tampu CRF-e. Kan insyaallah masih diupayakan. Ya engko ngene, aku titip Fatihah ono ae. Di Fatihah wong 40.000 kemeng. Lumayan tapi aku wis matur suwun. Honda matur suwun nggih pun diteri PCX. Tapi gini saged CRF ya sih. Nek ngiri dik dengar Mas Yani. Sojo ngentai ya kan. Niki enten sandal kok main cak icang. Petise sak begidak. Kok nyanyi yang keluar ini. Ayo nyore. Apa? Oh nggih, bojone Mas Danu enek niki. Kok nyanyi oh nggih. Bojone Pak Danu kan penyanyi bojone Mas Danu. Bojone Mas Danu. Nikahe pancen sembunyikan, khawatir banyak yang patah hati. Akhirnya moro-moro der ya. Ngono kuwi ST ngono kuwi. Ngono-ngono, sae. Kok nyanyi oh nggih, Mbak Nindi? Aku yo kesel kok ngono ngaji ya. Niki Mas Yani nyun sewu Mas Yani. Niki ana sedakwan keng Pak Haji Beki. Nggih matur suwun Pak Haji. Niki keng Pak Haji Beki 500.000. Nggih matur suwun sangat. Nggih, terus niki keng Agi Pro. Agi Pro, Bapak Agi Pro Mas Afrian 500.000. Berarti 1 juta. Alhamdulillah. Padang nggih. Ya alhamdulillah, Gus. Matur suwun sangat. Padang. Kabeh wong oleh ngene iki Padang. Nggih. Ora sah lebet lho, Bu. Oke, matur suwun sangat nggih, Gus. Nggih, sami-sami. Mudah-mudahan Gus Ijang rezekinya lebih lancar. Amin. Selalu diberi kesehatan, panjang umur. Amin. Diberi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pun cekap mari entuk sangu duwa wedhumane. Nggih, matur suwun ya, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.